sing ora trimo karo lek munjoget gandongan. Kene apa Ponorogo to? Ponorogo iki bener no Mbak Lus lek sing klen. Jogetmu sing kepiye mau? Jogetmu koyo Jogete digawe. pripun? Digawe. Masa dadak digo meleh? Lah aku penasaran jogete gak ngono ku mau. Ayo dah digawe. Piye? Astagfirullah. Jogete gandongan gak ngono kuwi. Jogete gandong kok kaya wong loro gatel. Ayo kowe. Contone pripun? Sik jenengan sik jajal tak koreksine. Ayo. Wilik manuk gawe gandongan mare kaya kucing ya, Paden. Kucing. Lah awake rek ketok. Nah aku tak ngisor kene ya. Nah. Ditaleni. Ani. Ini ger, ya jan kaya anakku ya Allah. Ini. Aku pipis. Ini kene. Heh? Ya, nah, yo. Hey! Bang contoni sik.